Brudul Swabawani. Pindha panjrah ingkang puspita Inding Pratrawira tu hambeju pira Rumah sangya prawadya bala sumeta ngayahi karya pakarwaning praja terus pripun iki Gus jenengan kudu mbiyantu kula musuh Raden Setyaki wis saiki kowe ngamaju dhisik mengko yen nganti kowe lara tak tambani yen mati tak uripke nganggo sukutku iki nggih nek ngaten saya mempeng kula pun kula adepane Raden Setyaki dengan janji jago Campur perang samya ngedali lir tatet luting kota Daiwangkung mangun caniti Injan sangat jini jelatino ngedali us terus rolo kaya buta singo ragil pas dijunggu dendanya manambak boyo jagat ibu Pandoro yekun Pak Iman Bagong ojo kowe bacut anggo bakal wani karo Bapak Prabu Dorkesna manut tak bondo tangan tak pincung sikilmu dicabarake kowe bakal bangun kayangan Kakang Semar Badranaya ora bakal mindho ping 3 gunemku. Kelakon kowe nyabar kanggone bakal bangun kayangan Kakek Semar. Nek Bagong sing tak bujine. Ora kira tak iman takon susuk lakon pecah sirahmu. Ayo tak ladeni kowe terus yangi.
Setyaki tak tandingane kowe ning ngobur iki. Mongko aku sing bakal ranggulangi wong nggih wah jan. Wes, ora paling panjang tuh Bagong mandeko bela iki aku. Seka teko wonten mriki. Kang Mas Antarja, Kang Mas Gatotkaca wis manunggal dadi siji ngarsane Kakek Semar. Anggone mbiyantu bakal mbangun kayangan. Nek Mak Cilik Setyaki arep ngrenggalangi lan mbangkane Mbang Semar apa mbangun kayangan Siwa Semar, tandingmu dudu Bagong Len, aku Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja. Kepiye, Mak Cilik Setyaki? Saiki coba tak pikiran. Sing bakal dibangun kakekne Semar iku kok dudu kayangan ku dudu. Nanging sing bakal dibangun ku mentalin para kula negara Ngamarta. Dinen kabeh mau padha mat sinamadan daya dinayan, guyub rukun bandul meropol. Bisa mahanani ayam ayam toto titi tentrem temah urip ingkang bagya lan mulya. Lah kok dadi Paman Setyaki mbelani Waireng, nek Paman Setyaki mbelani Waireng berarti padha karo bakal ilang wataking satriya Paman Setyaki. Waduh nggih. Sak menika badhe manunggal dumateng para anak-anak kula Pandhawa. Lah rak ngono. Kepiye Setyaki? Arep manunggal. Iya Bagong, aku bakal manunggal kelawan Kakang Semar. Lah yen arep manunggal ning ana seranane. Iki mau sing do manunggal ku Ndara Antasena, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca kuwi nganggo srana. Terus pira justru seru. Sak ikhlase yo paling sithik 200. Wis yo tampanono. Iki yo 200 tampanono sithik. Lah rak ngono lotung ayo kena nggo kok lempiling kakekne Semar kuwi arep bangun kayangan kuwi ora nganggo probiya, ora nganggo syarat apa-apa. Lah kok tak jaluki dhuwit 200 Mak Cilik Setyaki. Ayo balike.
balekke. Wah, duh. Jan. Kur ketitipan tok iki kur nggo dalan. Wis tak balekke. Yo mau nganggo syarat. Wah, jan wis. Nek arep manunggal yen ngono mani marang Waireng bakal tak adepi dhewe. Tenan apa ora kowe iki? Bakal tak adepi senajan Toko Prabu Bathara Kresna nanging Bagong uga kudu melu ngadepi ya. Yen ngono ayo putra aku saya papane Toko Prabu Kresna. Sanyatra ring Rasiwara Janawi Suta Kokalira minggahing rata tertumbyang akring kang saru Arwiyatan magawe pupuk niguna sang resi lesu mari katara ujala maksud kono mangabdi wis kareng dolangen Bagong wonten dawuh sedhut yen kena ndak iman Kakang Semar Badranaya kon bangkarke bangun kayangan mergo bakal ditukani dening nang Bathara Prawesti Bathara Guru. Pokoke pun kebacut kula niku rawe-rawe atas malang-malang pitung. Kakekne tetep ajeng bacut ning bangun kayangan. Dimas Yaki boten dawuh. Lah kok dadi Dimas Yaki melu Bagong karo piye? Sak sampunipun kula pikir-pikir jebul leres pangendikanipun Kakang Badranaya bilih sejatosipun nalipun badhe dipun bangun sanes kayangan jungkring Salaka nanging mentalipun para kulawarga Ngamarta bila kula nayogani kalian para putra-putra Pandhawa Anggir Antasena Anggir Galukaca Anggir Antarja lah apa yang mengkono kowe bakal wani kalaupun kakak kepeksa kula badhe wantun yen kowe bakal wani kalaupun kakak teges ora nggone niku dadi watake satriya kowe iki kamu laku lah karep dadi wani karo ratu menika menawi leres menawi boten leres kepeksa kula badhe wantun yen mengkono ning dadi kamu ayo tak kembali kepiye kamu Dimas Yaki kepeksa kula badhe wantun kalian Koko Prabu menawi Koko Prabu Bacut badhe nurungaken Kakang Semar Anggir badhe bangun kayangan Setyaki dadi wong ngunduraken lah bocah apa ya lho wani yen karo pemuda apa bilang